Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggihan malih ing pasinaonan basa Jawi. Wonten ing materi dinten menika, Pak Bram badhe mbabar materi geguritan. Geguritan menika yen menawi ing basa Indonesia kaaran puisi. Ananging sedherek kita ngancik ing piwulangan menika, semangga para siswa sami dedonga rumiyin miturut kapitayan lan uga kapitadosanipun piyambak-piyambak. Dedonga dipun wiwiti. Cekap. Sumangga para siswa sami mirengaken materi piwulangan menika. Sugeng mirengaken, sugeng mirsani lan uga sugeng sinau. Geguritan. Pangertene geguritan. Geguritan yaiku wohing susastra kang basane cekak, mentes lan endah. Ukurane ora gladrah, tembunge duwe makna kang jero. Mula geguritan ing kawitane mung cekak nanging gunakake tembung-tembung kang duwe nilai estetika dhuwur. Wujud geguritan iku saemper karo syair. Panunise kanthi bait-bait utawa gatra. Geguritan iku kalebu puisi Jawa modern amarga ora kawengku dening patokan tinamtu kaya dene tembang macapat. Kekhasan basa geguritan disebabake dening telung prakara. Inggih menika sepisan merga ganti teges carane nganggo lelewaning basa utawa pepindhan. Pepindhan kaya dene misale majas. Ngenggokake teges kanthi cara Purwakanthi utawa basa-basa ingkang runtut. Ingkang angka 3 ngripta teges kanthi cara pembaitan dados dipunsusun kanthi bait per bait. Unsur-unsur geguritan. Sepisan inggih menika unsur fisik. Tuladhane yaiku diksi. Diksi menika pilihane tembung utawa kata-kata. Citraan utawa ateges penggambaran. Majas menika pepindhan utawanipun gaya bahasa. Bunyi utawanipun swara. Kalajengaken tipografi utawa jenise tulisan. Unsur ingkang angka kalih nggih menika unsur batin. Unsur batin menika yaiku tema menika aminangka ide pokok saking geguritan menika. Perasaan utawa rasa pangrasane saka pengarang utawa panganggit. Nada menika kasebut irama. Amanat utawa pitutur inggih menika pesen kang ana ing geguritan. Geguritan klasik utawanipun kuno. Titikane utawa ciri-ciri geguritan klasik yaiku lumrahe diwiwiti tembung sun gegurit. Sapada ngemot patang botra utawa luwih. Cacahing wanda saben gatrane padha. Tibane swara ing pungkasaning gatra runtut gunakake Purwakanthi. Tuladhane saka geguritan klasik. Sumangga saged dipun pirsani ciri-cirine saking tuladha geguritan klasik. Dipun wiwiti ginakaken sun gegurit, ginakake tembung-tembung Purwakanthi. Menika kaya dene tembung ing pungkasan ngemuti, kepati, mangerti
lan Amratani menika ginakaken Purwakanthi amargi pungkasaning tembung ginakaken huruf vokal I. Sakmenika gatrane wonten sekawan. Jenis geguritan ingkang sepisan nggih menika ode. Ode menika geguritan kang surasane ngemot pangalembana marang wong liya, negara apa dene kang dianggep luhur utawanipun ing basa Indonesia kaaran sanjungan. Ingkang kalih nggih menika himne. Himne menika geguritan pangalembana marang Gusti Kang Maha Kuwasa utawa geguritan kang gegayutanipun kalian ketuhanan. Ingkang angka 3 inggih menika elegi. Elegi inggih menika geguritan kang surasane panalongso utawanipun sedih. Ingkang angka 5 epigram. Epigram menika geguritan kang surasane babagan piwulang-piwulang moral nilai hidup kang becik lan bener kang tinulis kanthi ringkes utawa ajaran-ajaran kabecikan, ajaran-ajaran moral utawanipun kehidupan. Ingkang angka gangsal nggih menika satir. Satir menika yaiku geguritan kang surasane ngenyek kanthi kasar utawanipun sarkasme kang landhep utawa sinis tumrap sawijining bab kang ora adil kang ana ing madyaning bebrayan. Ingkang angka 6 nggih menika romansa, yaiku geguritan kang surasane katresnan utawa percintaan. Ingkang angka 7 nggih menika balada. Balada menika geguritan kang surasane babagan cerita utawa lakon kang nyata utawa mung lamunane pujangga. Tuladha geguritan menika wonten tuladha saking geguritan kanthi irah-irahan lintang wengi dening wiwik Panca Widyaningsih. Saged dipun pirsani ciri-ciri saking geguritan punika. Sekaten para siswa, materi geguritan utawanipun puisi basa Jawa. Bilih wonten materi ingkang dereng dipun mangertosi, saged para siswa tangleb lumantar kolom komentar video. Cekap semanten, bilih kathah kalepatan nyuwun sing ageng samudra pangasami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.